Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Lenggah nggih, pinarang nggih, tenang-tenang. Kelurune deklit kena Mas, kowe ndapatan jagong niku no. Sing adol semek biasane anak ki mari endi? Sing adol semek lah Kak. Anak. Mana didol tuku dewek-dewek ya. Wayang santri judule Selendeng Kembar Papat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung selawat Fatih ya. Shalawat ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Assalamualaikum adine nyong Selendeng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Komplit ya. Komplit. Jawab salam ge kudu komplit.
Sebab assalamualaikum, muga-muga nyong sampean kabeh kon Lurah Harno. Iya. Selamat kabeh termasuk penontone. Termasuk Bapak Lurae, termasuk Bapak caleg DPRD, Ibu caleg DPRD, selamat kabeh. Oh, berarti salam ku selamat. Selamat. Mulane wong jawab salam ki hukume wajib. Wajib. Tapi walaupun jawab salam hukumnya wajib, ya anak salam sing ora wajib dijawab, ngerti jawab malah salam. Sih, salam wong Kristen. Dus. Ini salamnya apa? Ini salame wong sembayang ya aja dijawab po. Iya. Iya. Aja kadiran yang ngiringane mertuane be assalamualaikum sangin sopane. Waalaikumsalam mertua. Ora ono. Ora kena ya. Heeh. Kudu oli rahmat lan berkah. Barokah. Oh iya, mulane warahmatullahi wabarakatuh. Nah, olis rahmat lan barokah. Rahmat kuwi artine kasih sayang saka Gusti Allah, dieman karo Gusti Allah. Barokah kuwi werna loro. Barokah yubriku burukan. Burukan. Burukan kuwi anggere cara keduku jatine kuwi kebo jerum. Kebo jerum. Iya, kebo anggere jerum kuwi kira-kira kebo ngeli apa kebo warek? Ya warek. Warek dak kale meneng tapi cangkeme gayem. Gayem terus. Ya. Aja kaya kaya sing ngegong. Amin. Oli nyambut gawe nusang jempalik. Arane ndas go sikil, sikil go mlaku. Ya. Iki bener kok. Iya nyambut gawe nganti kan ora weruh. Matine listrik. Sipimen kowe. Mangkat subuh listrik. Es ana esi murup barang balik isa listrik wis mati murup ngene mari ucap kepripun iki lurah ana barang dadi lurah kan tak goblok sih no bocah yo kon sugar mikiri pelantikan iya seneng artis itu bongare sapa kon nang pelantikan sing pelantikane Januari lah sing ngelantik nyong ta gratis oh kon kon bayar oh ya iya modar kon Jaman urunan ada. Orang kena, orang bisa. Kono li bengkok KB 14 hektar ka. Aja Yus yang mengajukan pinjaman. Pinjaman tidak boleh. Laka duit ya gue. Lah. Wes ngarane apa nyambut gawe nganti kan orang tahu kepethuk karo bocah. Dimen gue. Mangkat subuh bocah isi turu, balik isa bocah wis turu. Nah, ya Allah. Sing nomor loro nek. Ana aja seneng gawe kaget to yo. Nanti piyak-piyak. Yen nggih penyakite asmaul husna. Penyakit bengek ngajeng muni asmaul husna ora oli yo. Iya. Sing ping pindone nono liyo. Mung kejabat sing arane barokah kuwe kaya dene birkatan. Kaya dene kolam-kolam tuh sumbere saka sumur. Sumur. Go nyusu sepanjang umur. Kecare Kyai Seni nanti mulane nger. Wong pan gawe umat to liyane sumure aja ditutup. Walaupun wis ana sanyo. Sumur tetep go gawe cangadan. Cadangan. Soalnya nggak ngadir nasanya, tadi listriknya mati. Pan ngising becewoknya pelongo-pelongo ya. Iya. Karena yang Raini Siden ya kayak orang bisa. Genyong ya termasuknya matur nuwun, wong duku jati kidul, kayak arahnya ustau nadar, neng kene ya tak laksana kena. Akhirnya apa-apa bayar dewek, ya bantuan dari ibu caleg, bapak caleg juga terima kasih. Bapak Lurah terima kasih. Kemenangan Entus Umi adalah bukan kemenangannya Entus Umi, soalnya Entus Umi kue dipilih orang ngetokna duit. Berarti kia adalah kemenangan rakyat Kabupaten Tegal. Ya. Mulane wingi-wingi oleh penghargaan ya, penghargaan sing lembaga prestasi Indonesia dunia. Arane nyalon bupati sing orang nganggo duit kue sa dunia sa Indonesia mung Kabupaten Tegal dong. Juga diungus oleh satu partai. Usung. Eh? Usung. Diusung oleh satu partai yaitu partai up up. Karena partai up up.
PKP Partai Negus Gus Dur. Alhamdulillah. Moga-moga mengko tanggal 8 pelantikan lah kalangan apa-apa ya. Amin. Banser siap-siap wong arane komandane dadi bupati. Siap kesel maning ya. Iya wis monggo dijaga sing temenanan wong duite negara akeh iki ren. Nyong nembe ngomong meneh sate 500 juta per tahun jebulane negara setuju karo usulan entus glontor 800 juta. Setahun ditambah 700 juta ADD jadi 1,5 miliar satesa. Awas. Hati-hati aja bunga-bunga yang wakil lurah pada mancing buaya yang ngerti nyebut kayaknya orang bener paham aja khawatir SPJ ini mumet iya tapi kayak gini no mengko bangsa ini dalan terus kemudian madrasah terus bangsa ini apa engko laka wong ngelih paham si bisa aneh laka wong ngelih sini nyambut gawe kabeh laka wong maring Saudi Arabia laka TKW langka nengono iya nanti akan saya instruksikan untuk lurah-lurah ditatar patang dina kayak goneng Lemhanas diwarai carane ngeler duit 1,5 miliar enda aja jadi masalah oleh lurah ya oleh tunjangan no oleh bayaran oleh apa arane tunjangan kesehatan juga sapamong-pamonge paham nah berarti suara saya demademonan saya ini beruki beruk mumet laka duit ya mumet ake duit ya mumet luwi mumet mulai hati-hati kon jeno siap kon kon maning lurah sing paling melarat saya Indonesia kontrol iya orang pada baik gue Arno lurah Plumbungan Kecamatan Kramat lo kan anak nyalan lurah nyebari jagung jagungnya gak marinya tak musuh bolong sebar buara ditodoli ayam-ayamnya pek soalnya tak dari kapur buras terus kamu idin iya remo ratu dolen maring sanggar idin dari sanggar biasa kayak gue harus olibati kayak gue kameranya anyar tapi wong singarane mbuh idin kue mbuh nyambut gawe senengnya diutangi bahagiannya permeran wong utang orang nyaur yang utang lentir mau maring aja diutang karo Arno bisa nurun kok Arno ke wong gampang-gampang angel gampangnya gampang oleh utang angel angelnya nyaure lah miski aja kosut nang kene nah kayak gue ya naya ya Kang sampean bisa nih kayak katon sedih menteri mesti Kang yang surem selendeng ide-ide bawa tolong inyong deng. Ke utang. Ora ban utang ora kere utang neng kon. Ayo ke duit. Bu, kenapa bu kayo? Remo cerita mau nyong orang duit. Ya kalau lagi cuma tanggung kayo duit tanggung iwong. Kisu gih kayo apa? Hobi nih utang ya. Karo nyong. Nah kon hobi nih apa kon? Kon hobi. Wong utang no. Presiden Megawati bae ngutangi. Kon ya ngutangi susu. Kon senajan nom kinarya tua, nyong senajan dua kinarya nom dang nyong bisa nyong sedih nemen kaya iki ceritane. Winginane malam Jumat kliwon nyong ngimpi ora benak. Tau ngimpi bikin ribut sama sih saya silakan nomor tak ngimpi suara kayak suara patia alaihim cak ngimpi apa sih nyok nyok ngono nyong ngimpi gue desa nenyong desa Karangdawa kunggahan banyu banjir deng ya wong Jakarta be banjir apa mana kirungok nanti ingin kunyok karena wong tuan dongeng lah banyu ini budak nemen ilangnya banyu anak ula telung geluku dawane patang meter ngelibet mari ngawak kenyong cius serius mi apa
mie apa? Mie sing dibagi-bagi. Ora sampean ngipine jam pirang, Kak? Kang, Kang ngak sih. Eh? Kang. Lah Kang ngerti wale apa? Ngak. Nah. Iya ta. Pengak. Dudu muni pengak ora. Wong mambu pi warna-warna ya. Ana pengak, ana penguk. Terus ana pengok. Lho, kon pengak ya ana. Wis tukure narti pengak. Sampeyan ngimpine jam pira? Nyong ngimpine jam 2. Dong. Ah ya berarti orang ngimpi. Si bisane. Lo kan ngimpi ngerti jam. Berarti melek kok ya. Ngimpine ngawek ya. Bisane yo ngomong meneh ngimpi jam 2 bare nyong gragap tangi tarhiman kondeng masjid. Oh. Pimen deng kayang panana apa deng nggih. Sing bisa nafsiri ngimpi kuwi ning jroning kitab suci Al-Qur'an. Al-Qur'an. Kuwi koneng sunat sunat surat. Surat apa? Sing manjing penjara napa siapa ya? Yunus. Yusuf. Yusuf Yunus. Akhirnya Yunus penusupan. Nabi Yusuf atau Nabi Yosef. Iku ya. Ya. Yang ini harus gede kayak gini mesti kok paripan pada dukun. Amin. Lakon yang kok biasanya ngerangin kayak gini biasanya kayak perada, kayak perawan pada meteng. Mulanya hati-hati, sing dadi perawan aja sokan metu bengi ya. Ake setan sih pada kelandangan. Wong perawan saiki kadang kala ora kuat gara-gara HP bae kaya ya Allah. HP-ne muni keluar yo, ayo kaya kok metu slono. Nurut ya. Iya nurut dirayu bae dipedang paling-paling keperawanan dijoli karo bakso semangkok. Insyaallah. Meng ini nemen. Nyawa nyawang sindene nyong nyong ora bisa bayang nembiyen prawane keprimen ya. Yo wong wujud lah kebongkot pucuke kaya jebebeng ya Allah. Lah ngerti apa? Ayo ora tau prawan kon ya. Ora tau. Lahir wis bolong. Ora bolong mampet terus sang uyu. Lah iya mulane. Mulane kon peti karo Gunarti. Amin. Kewanti-wanti, kewantine rendeng kaya kiye. Kon aja wani-wani nang ning desa, jagung nang iringane sawah. Lah sik nang apa? Mbok kan dikira gulungan dami. Sengkol. Bobong. Sing arane wong ngimpike wernane ana telu. Dilihat dari titik wanci atau waktu. Bapak edeng. Aja nangis. Ora nangis bae ora karuan nangis maning kaya dakocan sampean. Titi Yoni Gandayoni Puspatajem. Titi Yoni, Titi Yoni ki impen-impenen. Contone awane kas ketemu tarok-tarokan kuning cacaban bengine ngimpi ngesuk tangi katoke teles. Iku dandan. Apa? Katoke teles kudanan apa piye? Kita rongokan dengan kubu, kita rongokan kon lurek. Singarane titi oni gue impen-impenen. Ya. Ya. Awane kas ketemu karo pacare neng cacaban. Ya. Begini ngimpi ketemu pacare, ngimpi ya. Nek ngok kayak gue. Esuke teles katoke. Betul kata udan neng. Oh rao. Udan setempat. Ya bukan bocor banget. Kok blok kon bocor-bocor apa? Gendenge bocor. Bocor turunnya kemurep kok. Gendenge bocor. Wis ana kendeng bocor ora ngati dandani. Model apa sih kok? Kudu menyang kok dandani. Karena kon ora semacam-macam ki meneng e. Ki meneng e ki meneng e. Ngene ngene hup cek cek cek. Gampang kon. Paling hano kaya nek apa krimen. Kaya maling hano bisa nek kaya musuh nemen sih. Utang oleh. Apa kon utang kapan kon utang nyaur le. Ya bener. Terus kawusen kon. Ya sungkan ya. Iya utang nyong langka be. Ndok sapa tarangan digawa kabeh. Kok masih mati bukan aja dicangking. Bu jambu celemer nemen kok. Embu. Tukang cop, tukang copet tadi lura. Ngarang ah. Ngarang apa? Nduk sutarangan banget ning wayang biara kan sutarangan. Apa sih karane wong duwe nduk kudu ngwayam?
Ayam. Ayo supermarket kan dok ayam mana boleh? Anak supermarket nge ayam. Kupluke pro kupluk. Kupluke pro. Kon kandekan sapetarangan teng. Ngapa? Kon kandekan sapetarangan dudu sakrat ngono maksudnya lho. Sakrat ku sirup apa? Sakrat ku sirup apa? Pancen tukang mendem dia. Sakrat ku biru karo ciu goblok. Sakrat. Jenengane Rembo kae, pancen. Buka-buka teng lah. Buka-buka apa kon? Nyontek kelingan lagi kon yang penjara. Nangis lu jam Harno. Susah to. Yang beli ki kapas. Yang beli ki kapas. Wes. Jawane isni, jawane. Lah Titi Yoni, ana maning ganda Yoni. Ganda kowe mendekati Yoni temenanan. Contone anak wong melarat cepat gendong pejaratan. Anake mriyang. Bupati ini dilala orang memberi fasilitas pengobatan gratis. Pan maning sukut mas orang duit duit. Mas. Puskes mas. Sukut mas, sukut mas. Kae sing akeh biduane. Bidan. Bidan. Oh, ala. Nyong kue ngomong-ngomong gara-gara bidan, nyong lucu nemenis. Bimen. Nyong kan repan gawe surat jagong. Surat jagung siapa? Goblok maning kon. Nyelakan surat jagung ah. Surat jagung ngarep sing di nang dinding misi takoni. Lakah undangan maksudnya? Undangan apa? Wis undangan ta umel lo. Ulem. Ulem. Wis surat jagung. Surat jagung kuwi apa sih ya? Kae anggarepan lunga-lunga mboran kudu digawe edang mengetahui kae kon penduduk kendi desa nanti kayak gue KTP kartu penduduk kartu penduduk gue bahasa Jawane surat jagong goblok bisanya surat jagong apa ini? Lah bisanya surat jagong apa ini? Surat apa surat? kartu jagung bahasa Indonesia ini apa? Duduk. Nah kowe kartu penduduk berarti surat jagung. Goblok kabeh, goblok kabeh. Isi lu badok to goblok. Ih, gila ini mah goblok kabeh. Berarti KTP kowe bahasa Jawa ini surat jagung. Deling-elinge bocah. Iya, kowe. Oh, pan ngurus surat jagung endah gratis. Tau ke udane sing gedhe. Lah bareng nunggone anake turun nang ngiringane ana suara. Kuwi anake kon dijamoni nganggo banyu suruh. Kuwe. Terus bareng dijamoni banyu suruh. Terus langsung dadi adine wondo. Adine wondo waras adine wondo. Mbu. Arane waras te bocah kaya ora pati ya. Sing ping telune puspa tajem, Kang. Puspa tajem ki apa? Impen setengah wangsit kaya pan kelakon, Kang. Ora semeten-meten nyawa. Soalnya ini negara Purwamadenda kelangan alih-alih singarane mustika merah telima sing diduduh nyong kenyong mulane mari ngumai konyong lagi umpetan nyong jaluk dilindungi nyong dewek ngelindungi apa ke dewek gue kangelan melindungi sampean nyong lagi diuber-uber karo prajurit Purwamadenda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki umae Selendang. Iya. Neng kono ana lupit, ana kiye wonge. Ki. Nyu lagi umpetan malah dituduhna. Sampeyan nang pancen nyolong temenan apa ora? Aku ora nyolong, aku difitnah. Tenang bae nyong sing ngadepi mengko.